Sugeng enjang kelas sekawan saniki badhe sinau sesarengan malih kali patikna remen basa Jawi kelas sekawan. Dinten menika sumangga kelas sekawan inji dipun buka remen basa Jawi kelas sekawan niku lembar 3 doso kalih utawa halaman 32. Temriku wonten ira-irahan Yudhistira ratu satria ing ora bisa perang. Yudhistira itu adalah raja yang tidak bisa perang. Perang Baratayuda wis dumadi. Perang Baratayuda itu sudah terjadi. Prajurit Pandawa lan Kurawa wis adep-adepan ing Tegal Kurusetra. Prajurit antara Pandawa dan Kurawa ini sudah berhadapan-hadapan yaitu di Tegal Kurusetra. Panggonan sing dianggo ajang perang yaitu tempat untuk berperang. Kurawa wis netepake Prabu Salya pinangka senopati agung kang mimpin. Dari pihak Kurawa ini menjadikan senopatinya yaitu Prabu Salya. Prabu Salya senopati ingkang agung nanti yang akan memimpin dari pihak Kurawa. Pandawa bingung lan gorek atine. Pandawa ini bingung lan hatinya itu gelisah. Merga Prabu Salya iku isi kepernah uwa utawa pak dene dhewek. Karena Prabu Salya ini itu adalah saudara ataupun pak denya dari Pandawa. Nanging awit saka arahane Prabu Kresna akan tetapi awit saka arahane ketika Prabu Kresna ini mengarahkan akhirnya diputusake Prabu Yudhistira maju ngimbangi Prabu Salya pinangka senopati. Akhirnya diputuskannya yaitu Prabu Yudhistira untuk menjadi senopati dari yang namanya Pandawa. Kakak Prabu Bathara Kresna. Ini yang disampaikan oleh Yudhistira kepada Prabu Kresna. Kakak Prabu Bathara Kresna. Nah, Mas Prabu Bathara Kresna, kula mboten nolak kadadosaken senopati. Saya ini tidak menolak, saya dijadikan yang namanya senopati ataupun pemimpin pada Kurawa, nanging pada Pandawa, maaf. Nanging kula mboten saged perang. Akan tetapi saya ini tidak bisa perang lan ugi kula mboten kepengin perang dan saya juga tidak ingin perang. Ature Prabu Yudhistira marang Prabu Kresna. Ini apa yang telah disampaikan Prabu Yudhistira kepada Prabu Kresna. Yai Prabu, ini yang disampaikan oleh Prabu Kresna kepada Yudhistira. Yai Prabu, Kang Mas Prabu, namung Yai Prabu ingkang saged nandingi. Akan tetapi hanya Kang Mas Prabu Yudhistira itu yang satu-satunya hanya dapat menandingi pangarepun ingkang uwa Prabu Salya, Yayi. Hanya satu-satunya di sini yang bisa menandingi Prabu Salya itu adalah Kang Mas Prabu Yudhistira. Nanging kula mboten saged perang Kakak Prabu, akan tetapi saya tidak bisa perang Kang Mas Prabu Kresna. Yai Prabu mboten perlu perang. Kang Mas Prabu Yudhistira itu tidak perlu perang. Kang Mas Prabu cekap mapak utawa manggihi ingkang uwa Prabu Salya ing palagan. Prabu Yudhistira itu hanya untuk mencegah ataupun hanya bertemu di depan ataupun hanya menghalang-halangi saja, yaitu Pak D-nya Prabu Yudhistira yang namanya Prabu Salya nanti ketika di papan panggonan utawi tempat perang.
Nganti majengipun Yai Prabu, nanti sampai Prabu Yudhistira itu maju ingkang uwa Prabu Salya ing palagan. Majengipun Yai Prabu, Prabu Salya sampun ngertos. Nanti kalau Prabu Yudhistira maju, Prabu Salya nanti akan tahu sendiri. Menawi mekaten kula purun, kalau begitu saya mau. Kakak Prabu, kandangku Pandawa kabeh aku nyuwun pamit. Prabu Kresna dan saudara-saudaraku para Pandawa, saya izin pamit. Ing paprangan Prabu Salya kaget. Ketika di peperangan itu Prabu Salya itu kaget. Saka kadohan dheweke weruh ana cahaya semorot padang. Dari kejauhan itu kelihatan cahaya yang sangat terang sekali. Dan Prabu Salya itu melihat cahaya yang sangat terang sekali. Nalika dijedaki ketika didekati, jebul cahaya iku asale saka awake Prabu Yudhistira. Ternyata cahaya tadi itu berasal dari badannya Prabu Yudhistira. Sakal Prabu Salya eling. Habis itu Prabu Salya itu langsung mengingat. Kan? Langsung mengingat menapa iki wancine dheweke bakal bali menyang swarga. Mungkin hari ini waktunya saya akan mati kembali ke swarga. Putraku, anak Prabu Yudhistira, anakku Prabu Yudhistira, ono apa ngger kok kowe mapake pun uwa? Kenapa kamu itu menghalang-halangi saya atau berhadapan dengan saya, Pak D-nya sendiri? Inggih, Wak Prabu, kula pasrah beja. Iya, Pak D, saya pasrah untuk mati. Orang ngono nggir anak Prabu, tidak begitu, anak Prabu, tidak begitu. Ini berarti kan anaknya Pandudewanata, Prabu Yudhistira. Prajurit maju ing peperangan iku ya mesti kudu perang. Prajurit yang maju di medan perang itu berarti harus perang. Kula mboten saged perang. Saya tidak bisa perang. Pak D Prabu Salya, kula pasrah pejah. Dah saya pasrah, saya mati saja. Mergo wis ngerti Prabu Salya banjur ngerapal ajajine. Karena Prabu Salya juga sudah tahu, akhirnya Prabu Salya itu mengeluarkan aji-ajinya, yaitu Candra Birawa, yaitu namanya aji-aji Candra Birawa. Sakal saka anggone Prabu Salya metu buta bajang akeh banget. Maka dari badannya Prabu Salya itu keluar buta sangat banyak sekali, ribuan. Buta cilik-cilik itu banjur grubutran nyokoti. Butak-butak kecil tadi itu yang keluar dari Prabu Salya itu langsung menuju ke Yudhistira, langsung ngerubut itu merangkuli, kan? Merangkuli mendekati Prabu Yudhistira, merangkuli dan menggigit Prabu Yudhistira. Nanging barang ngerti menawa Yudhistira iku getih putih, setelah menggigit Prabu Yudhistira dan ternyata darahnya itu bukan merah, darahnya putih. Buta-buta cilik itu banjur nunggal jiwa karo Yudhistira. Buta-buta tadi itu kaget, bukannya mau gigit lagi, akhirnya merasup dalam jiwanya Yudhistira. Mau bareng, tidak mau sama Prabu Salya lagi, tapi ingin masuk raganya Prabu Yudhistira. Buta-buta cilik bangun nunggal jiwa, berarti satu jiwa dengan yang namanya Prabu Yudhistira. Prabu Salya gugur ing paprangan. Akhirnya Prabu Salya meninggal di peperangan. Nah, menika kelas kawan ira-iran Yudhistira Ratu Satria ing ora bisa perang, mangke kelas sekawan dipun kerjaaken ya, utawi mangsuli pilihan aksara A, B, C utawa D ing wangsulan sing paling bener. Nah, kelas 4 nanti mengerjakan tugas halaman 33 nomor 1 sampai nomor 10. Ya, kelas sekawan mangke
garapen tugas ing lembar 3 nomor setunggal kanthi sedasa mangke ditulis di buku tulis pertanyaannya dan langsung jawaban. Dan tulodonipun contohnya nomor 1, prajurit Pandawa lan Kurawa anggone perang ana ing titik-titik. A. Tegal Kurusetra, B. Tegal Karangsetan, C. Tegal Kurusetan, D. Tegal Karangsetra. Nah, jawabanipun misalipun nopo A, nopo B, nopo C, nopo D. Lah niku mangke ditulis jawabane. Misale A nopo utawi B nopo. Nggih. Sampun cekap semanten kelas sekawan. Mangke video niki dipun pirsani, dipun tonton ing MS Team. Nah, mangke tugasipun kelas sekawan dipun catet lan kirim teng MS Team. Nggih, cekap semanten kelas sekawan muga biguya. Kelas sekawan iku angsal kasarasan lan tetep jaga kasarasan utawi kesehatan. Nggih, sugeng enjing kelas sekawan.